Yung ngono kuwi nah. Yo wis nah. Ini Tangkai ini ora dipotong. yo rong beso nek wis paling rame. Tangkai ini motong. Iya, ini potong mepet-mepet ngono. Paling besok. Ini kita rangke lho yang ini, kan 10 kilo ya, Pak. Iya sawite. Is padha ae, Mbak. Untuk yang ini. Iya. Iya. Lah tapi jareke kok rene ngene endi? Leri Ini ngene 40 kilo lho Kang ini. Ini kan tajam-tajam. 40-an. Ngene iya. Temabun muka. Paling lorong nek irine susah awet iki. Ditandan. Peluang kan yang pirang ngono. Lek diaji kan 10 barang. Nah, kita rumah enggak ada. 40 barang.